Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang kinasih sinambi ngrantos ingkang dereng dumugi wonten ing sasana gedhong SKB ngriki mila menapa ingkang dipun dawuhaken kalawa wonten kadang ingkang mundhut pirsa janjane pripun napa wonten katrangan ing babagan mambiwara utaminipun tata cara panggih. Mangke tetep wonten praktekipun. Nggih. Sekawan dinten kanthi dwija panggledi. Dados menika permadanine pancen jlimet sanget. Nggih, menika dwija kemawon werni-werni. Wonten dwija ingkang kajibah ngaturaken seserepan. Wonten dwija pendamping. Mangke praktek mligi mirunggan wonten dwijanipun piyambak. Lah saderengipun praktek supados kula ingkang minangka dwija kapanata caran monggo sonten menika badhe kula estakaken mangke praktek. Reh ning praktek nika mboten praktek ingkang dipun biji menika namung icip-icip kados pundi anggen panjenengan sampun nampi seserepan. Mila saking menika tata cara panggih menika mangke bebilih kula nyuwun wonten ingkang dados pambiwara. Pambiwaranipun sinambi maca mboten napa-napa. Sinten ingkang kersa? Buka acara. Buka, murwakane acara. Sinten panjenengan? Sinten? Mas sinten? Ingkang juru kamera menika. Lho kok nyambi niku? Nggih. Mas Yon. Mas Yon. Bijing ampun ngrangkep lho nggih. Nggih. Lajeng Nyandra Putri. Ngaten nggih. Sampun nggih Mas Yon nggih. Lajeng bebilih mangke upami mboten wonten mantenipun ingkang dipun condro nggih gambaripun. Menawi wonten mantenipun kula kuantos menawi malah dangu. Dangu nggih mboten napa-napa kula nderekaken. Ngaten nggih. Menika panggih Cakrik Surakarta. Menika lampah-lampahipun tata cara pambuka wonten pambiwaranipun nggih nika Mas Yon. Mijilipun panganten putri. Sinten ingkang kersa ngacarani? Ajeng Nyandra. Mantenipun putri badhe medal. Monggo para tamu. Nggih ampun ngaten nggih. Mangke saged maos cartan kula. Sinambi ngraosaken wah nek iki catatan iki kok wis apik tak nggo. Wah nek iki kurang apik tak dandani malih. Monggo sinten ingkang kersa nyandra panganten putri panjenengan? Oh nggih. Ampun anu nggih, ampun gelo nggih. Wah aju aku mau milih sing iki wae ngoten. Ngaten nggih. Dobel nggih Pak, saged Pak. Nika nggih lajeng ngaturi praptanipun penganten kakung sak nyandranipun. Monggo. Sinten ingkang kersa? Lajeng pasrah tampi menika mboten perlu ngendika. Wong panjenengan nika pambiwara namung ngacarani tata cara salajengipun lung tinampen. Babar sedaya pasrah badhe kasaira Bapa Harjono katampi dening Hamogati lumantar Bapa Joko Wibowo. Ngaten tok. Nggih nika. Mboten wonten ingkang ngendika namung ngoten kemawon. Menika gledhen panata cara kok nggih. Pambiwara nggih. Monggo. Sinten sampun pinanggih? Panjenengan kersa? Nggih. Bu, catatanipun dipun siapaken menawi mboten ginakaken catatan ingkang dipun share malah prayogi malah sae. Ngaten nggih. Lajeng lambang kembar mayang
menika menawi saking tuntunan permadani namung boten dipun kulinakaken wajib kajawi menawi wonten panyuwunan. Dados menika kembar mayang sampun kapasang wonten ing sasana rinengga. Namung mbok bilih mangke ning teke wonten mboten menika. Kembar mayang mboten wonten tekipun nggih, nek mboten wonten nggih. Mangke kula bidhamelke piyambak. Monggo dipun padosi ingkang sampun kajibah lajeng madosi bagianipun nggih. Ngaten nggih. Lajeng lambang kembar mayang menawi kawontenaken dip mboten wonten niki nggih. Napa wonten? Mboten wonten. Lajeng panggih penganten balangan gantal napak tigan wijian. Nika obor rampenipun sampun pirsa nggih. Nak panggih niku mesti wonten kangge wijian, kangge sinduran. Nek Mas, rujak degan menika menawi mantu ingkang sepisan. Nggih. Rujak degan dipun cawisaken. Lajeng monggo cakrik Surakarta. Nah, mijiripun panganten putri kalau wau sampun nggih. Mijiripun dipun gandeng kalih patah. Lajeng sesepuh kalih ibu-ibu. Lajeng nembe rama ibu. Nenek pati sing gandeng oleh bapak ibune dewi. Wonten ingkang jangkep pati. Biasanipun. Sing gandeng bapak ibu langsung nggih. Oh nggih, mboten napa-napa. Lajeng praptanipun panganten kakung sinten ingkang nyandra kala wau? Mbak Kartika nggih. Nika. Cak-cakanipun mesinipun menika wonten satria kembar. Lajeng bapak-bapak kalih. Dados ingkang nemokaken ngaten nggih. Sekedap nggih. Ingkang nemokaken nek cara pakem menika sing gandeng panganten putri niku nggih ibu-ibu loro. Kakung mangke ingkang gandeng bapak-bapak loro. Bapak kalih ibu niku garwanipun. Nggih, upaminipun kula kalih Mas Andi ingkang gandeng kakung, ingkang gandeng panganten putri niku nggih garwanipun Mas Andi kalian simah kula. Ngaten. Ning pati goleki wong ngono ku biasane angel dipasrahke. Kula manut kalih Bu Prias. Bu Prias ya dipilih sing gampang. Bapak ibune. Nah, mila mangke menawi wonten ingkang menapa menika nyuwun pirsa lho sing gandeng janjane sapa? Menika menawi manut pakem menika putri ibu-ibu kakung nggih bapak-bapak ning bapak kali ibu menika garwanipun. Ngaten nggih. Lajeng nah menawi sampun aben-ajeng balang gantal ingkang nyandra sinten? Sampun wonten kula. Oh nggih, monggo balang gantal. Sinten panjenengan? Nggih. Ibu Pangidibusana napa? Pak sinten? Bapak sinten? Napa? Asmanipun Bapak sinten? Pak Mas Eko, monggo nggih. Caranipun balang gantal mangke juru kamera sinambi mboten sinambi napa nika? Ngleresaken ingkang ing saalaminipun menika sak sekecanipun. Balang gantal menika wonten aturanipun ngaten nika. Pun pirsani nggih. Balang gantal. Pa dan pi aben ajeng. Pa ping siji dikenekke dadane putri. Pelek. Ganti putri ping siji dikenekke sikil. Nggih samparan. Nggih wonten filosofinipun mangke teng catatan kula wonten. Nek ana acara ngene iki oleh ngacarane pripun? Dipun padosi. Sinten Mas nika? Sinten? Pak Eko nggih dipun padosi sing pas niku. Mangke jenengan waos. Nek mboten wonten nggih ngambil sing prim-prinan. Nek sing ngeprin siji ke gentenan. Ngoten nggih. Lajeng napak tigan. Isih ajeg. Isih ajeg nggih. Nah, caranipun nika badhe wau balang gantal lajeng napa nika? Jawat asta salaman. Le napa nika? Salaman pengantin putri ngaras. Ngaras napa? Ngambung utawi nggih ngaras niku ampun mencium ya. Lajeng nika
Menika nggih wonten werdinipun dipun waca. Ngaten nggih. Lajeng wonten panganten putri lampah jengku patrap nyembah kakungipun. Nek bar salaman ndodok. Biasane nggih nak lengkap nggih ana nyembahe barang ngoten. Niku tandha yekti panganten putri badhe tansah setya bekti marang pamurbaning Kang Kakung. Mangke wonten sedaya nika. Bagiane sinten niki? Mas Eko nggih. Dipun padosi. Lajeng Mas wijian, ampun wisuan nggih, wijian mawon. Nah, pi napa niki? Mijii. Mijii suku Pa. Kanan kering kiwa tengen mawi tirta sekar triwarna. Nika. Nggih. Lajeng junjung derajat. Wujude nanting. Oleh nyandra pripun? Niki bagiane sinten iki? Mas Eko ajek? Tasih Mas Eko nggih? Nggih, sampun. Lajeng menawi sampun panganten putri jumeneng napa niki? Oh, sinduran nggih. Nah, tegesipun ngaten, oleh napa niku oleh nanting mlampahipun boten kados biasanipun sok-sok sing juru kamera nggih manut priase, boten wonten TM briefing. Anggo dicipokne to digeret mriki, plek ngoten mawon. Ingkang leres mlampah, mubeng, metu mburi. Nah nika nggih wonten filosofi ingkang lenggahi unggah-ungguh, ora langsung nyabrang ngeten. Lajeng napa nika? Sinduran bapak ngajeng ibu tuturi asta tengen pamidangan pa kiwa p. Anggere PowerPoint nek sing ora sing gawe ora mudeng. Wonten Ibu Pangidibusana mriki, Ibu Prias. Oh nggih, lah menika paham. Menika nggih wonten pradongdi sing bener kuwi bapak ibune ning mburi napa bapake ning ngarep. Menika wonten ingkang nyuwun pirsa menika. Inggih dipun suwunaken pirsa ingkang kagungan kersa. Kula manut panjenengan. Sing dindel biasanya Bu Berias kali Panatacara. Nah, Panatacara nggih rembugan piyambak kalian Ibu Pangidibusana. Pripun Bu? Pun kaya biasane Pak sing bapak ning ngarep. Ingkang leres manut pakem menika Bapak Ibu wonten wingking. Wingking. Lah, gandeng Bapak Soeharto Presiden RI menika mantu para andhahanipun boten lila. Mosok sak Pak Presiden kok ning burine bocah cilik-cilik. Nek pomone diwalik piye? Lajeng rembakan kalian ingkang kagungan keraton rikala semanten mboten menapa-menapa. Akhiripun Pak Harto mantu mligi nika. Pak Harto ingkang wonten ngajeng nuntun putra-putrinipun. Ngantos dipun ginakaken sak mangke. Lah upami mangke wonten panutan sanes ingkang saking keraton leresipun malah manten menika dipun bapak ibunipun tuturi saking wingking. Ngaten nggih, niki mangke ngangge ingkang bapak teng ajeng gambare ngaten nggih. Lajeng kerubungan nika pisanane bobot timbang. Carane pengantin putri karo kakung di pangku sing kanan kakung sing kiri putri ampun kuali nggih. Lah bapak ibune yo meneng ae wong mboten mudeng sing mudeng panjenengan ingkang leresaken nggih nika. Lajeng ugi juru kamera nggih ampun pasrah nggih. Kok keliru pas. Aku yo ora enak iku Bu Berias. Lho Bu Berias ora konsentrasi kok. Jadi salah kabeh. Nuwun sewu Bu. Ngaten. Itu nggih nika. Lajeng tanem jengkar saking palenggan dipetek pundake niku tanem wonten filosofinipun dipun waos piyambak mangke. Lajeng nak mantu sepisan Bu tanem sinten tanem nggih? Sinduran ngantos tanem. Lho Pak Ngadiman dek lehe-lehe iki mboten umane. Wonten lehe-lehe ya. Basa guyon iki.
Sinten ingkang kersa? Pak Ngadiman. Napa sinten? Sinten jenengan? Langsung jenengan. Oh, langsung jenengan. Oh, ngaten. Napa? Nggih. Mangke ingkang dipun suwunaken napa menika? Menapa nika? Ampun. Nak pakepe jenengan padha nggih entuk. Saged nanging cak-cakanipun kedah ngriki. Dados dulangan menika keteranganipun bakda napa nggih? Bakda lenggah wonten napa nika namanipun? Ngunjuk rujak degan. Nika gantosipun bubak kawah. Filosofinipun menapa? Dipun paos piyambak. Tugasnya sinten niki mangke maos nika? Nak jenengan pun sami mboten nggih. Nak sami ngangge tembunge dhewe saged. Nggih, sebab nika ingkang sampun dipun serat kersanipun napa nika? Kangge gleden nika supados ngaten menika. Mangke menawi sampun maraga ingkang saestu saged dipun bumboni improvisasi monggo. Ning ampun ngantos napa nika? Intinipun malah ical. Ampun nggih. Intinipun malah ical. Kados niku lho napa niku lho. Medar sabda. Kulo cerita malah putune iku dulurku iku ya anu pernah malah intinipun enggenipun dawuh malah mboten. Pripun? Saged nggih tembung piyambak? Mangke